Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, wa ala man hadara ala hadihil jama'ah, amma ba'du, fala hawla wa la quwata illa billah. Hadratal muhtaramin, dumateng ulama'ul amilin, engkang kaula taati, dumateng sesepuh dalapini sepuh, engkang kaula hormati, dumateng Kyai Haji Agus Syaiful Arifin selaku pengasuh pondok pesantren Baitul Salam. Soha adalah keluarga engkang kaula ajeng-ajeng barokahipun. Soha sedaya jamaah istighosah engkang kaula hormati. Sepindah semunggo kita matur syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Danten pun apa kanthi rahmat sohidayahipun kita saged silaturahmi utawi makempal wonten menika majelis kanthi kawantenan sehat wal afiat. Mugi-mugi perkempalan kita menika saged bekta barokah manfaat maslahah fiddini wad dunya wal akhirah. Kapeng kalih shalawat saha salam mugi tetap katur dumateng Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Danten pun apa panjenenganipun sampun maringaken pinten-pinten tuntunan, pinten-pinten tauladan kangge nuju arah katentreman saha kawilujengan wonten ing dunya ing kubur miwahing akhirat. Ugi panjenengan ipun, salah setunggal ipun, nambi engkang estu-estu, badhe tanggung jawab, badhe maringi syafaat, datang sedaya umat, selagi poroh taseh bekto soho derek datang panjenengan ipun. Mugi-mugi kita sedaya dipun, dados akan umat engkang saged nampi syafaat, saking kanjeng Nabi Muhammad, milai menika saat hingga eng kubur, hingga eng dinten kiamat. Amin. Kaping tiga, yang meriki kaula sebagai pembagi acara, wontenipun acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Acara ikang sepindah pembukaan, semoga acara menika kita bika sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi acara mangke saged kelampah kanthi lancar. Amin. Lirido illahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala hadhihi niyati salihah. Al-Fatiha. Acara ikang kaping kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an engkang badhe dipun waos dining Mas Nanang saha Mbak Nova. Dumateng kekalihipun kaula aturi sumangga. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل اعملوا Amro
Sadaqallahul Azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul Azim. Makatan kalau wau menggah wawasan ayat-ayat suci Al-Quran. Mugi-mugi barokai manfaati dumateng engkang maos susus ipun umum ipun dumateng kita sedaya. Amin. Acara kaping tiga inggih punika wawasan-wawasan nadom engkang badhe dipun nadomaken dining santriwan santriwati Pondok Pesantren Baitul Salam. Dumateng santriwan santriwati kaula aturi sumangga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Nazam aqidatul awam. Bismillahirrahmanirrahim.
sahibi da'ibil isani. Alhamdulillahil qadi bil awali al akhiril baqi bila tahawuli. Thumma salatu wassalamu sarwata ala nabiyyi khairi man qatahata wa alihi wa sahbihi wa man tabisa bila dinil haqi gaira muqtadi. Wajibatun wa fadlul malaika tahillu bikum kulli wajibin fahadi hamsina mihubbin nabiyyin tafsila khamsatin wa ishmina lazim kunna mukallafin fahakin wa tadim hubata muntiri suluman hujum masale wa ismahibu kullu mutabah abda'u bismillahi wa rahmani wa birahimi da'imil isani. Bil awali al akhir al baqi bila tahawuli thumma salatu wa salamu sarwata ala nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabisa bila dinil haqqi ghaira mubtadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Selajengipun nazam Imriti. Alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi ghayra halqi wa litqa.
ni fauri batil hayi bil hani tuma salatu wa salamil laiki ala nabi afsayu alaiki Nipun Nadom Alfia. Ma'alihil mustaqmilina syarafa wa asta'inu
Selajengipun dilanjut nazom alala. Shalawat ala Nabi Muhammad. Terima kasih.
Tuhu birri jitabra ala mahli Tak bagus, siapa datang mengancammu, kan dia
ya biladi anta unwan al-maqaman kullu mayati ga yawman qomi hayyal qaimama kullu mayati ga yawman qomi hayyal qaimama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin makatan wau alsana doma muki-muki angsal ridho saking Gusti Allah SWT. Amin. Acara engkang terakhir inggih menika pengaosan engkang badhe dipun aturaken dening Kiai Haji Agus Syaiful Arifin. Saderengipun acara engkang terakhir kita mulai eng mriki kaula sebagai pembagi acara mulai awal hingga akhir wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem panjenenganipun Kiai Haji Agus Syaiful Arifin kula aturi sumangga.